Teman-teman, piye kabare? Semoga kabeh diparingi sehat. Sehat walafiat. Tak doakake kabeh fansku sehat kabeh, senang sing loro yen mari. Ya guys. Jangan nonton aku, terima kasih. Felisa arepe nyebut sesuatu diparingi sesuatu sama amba Allah. Amba Allah from NL. Arak jemput. Terima kasih banyak. Semoga sampai yang diparingi sehat waras, tambah rezekine murah, rezekine luwe oke. Tak dongake semoga waras, sehat. Oke, rezekine tambah rezekine. Enggak golek sandang pangan bisa kasar. Terima kasih aku burung arepe tak jemput, guys. Kene narak ditutup-tutup. Narak lungo nak omahe gak ditutup. Banyak maling, guys. Di sini. Maling. Banyak maling di sini, kecil-kecil mulai maling, guys. Narak ditutupi. Omahe geblak. Semoga diparingi selamat. Pilih syarat yang namanya suara. Tak tutup ikis. Ditunggu. Ya, ekom. Ya. Long time gak wiro ying. Ki ying. Ketati ying. Masih mah petat ya, enggak apa ying, gue petat sih, gue mangan. Masih sentek dipangan, petatin sentek. Enak rasane. Kok gak itu, ini sing itu nganu menet. Waduh, mangan soke guys. Ras mau. Apa Katrina? Katrina ini gede-gede ini. Montore yang gelondang. Orang di toko ke lo ngombe anakku ini cah. Sumu e koyong ini. What is Caying? Mangan apa? Kentang. Enak no? Kacau kau tahu lagi menjendol kok. Mawong. Enak. Nak cek lungo-lungo rak nakal. En bae nak jagong numpak montor sekleru ne. Kuh. Iki monte ketok blora. Astagfirullah. Oke. Nohnit. Halo guys. Halo. Wong kerja kasih awang dombera iki lo guys, jaluk nang YouTube bareng. Dan apa subscribe apa kurang? Yo, wes. Wes subscribe. Wong dombera tak kene guys ke Jawa Terangan lo. Mampir-mampir nang channelku itu. Ya, ya toh. Kenalan toh. Masak dulu. Aku wis masak. Apa? Jangan kono beef. Oh, apa ngarani? Roast beef. Saya itu sekarang. Roast beef. Kacang. Oh, kacang. Oh. Disantun ini enak itu. Malam, bo. Berarti. Corner beef or kacang, santun ini. Enak. Ya, wis ngono wae ya, guys. Ya, ya. Kerja di penake. Iya. Mulai kesehatan ini jalan. Iya, kesuwun. Barang nak mulai hati-hati ya. Ya, kene wae kok ora ado. Oh, iya, iya. Wis hampir ke ya. Mampir no. Oh iya iya. Ya mampir nak mampir. Iya. Wes ya guys. Ya. Oke, bareng-bareng. Teman-teman. Es food. Ya. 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 Halo guys, apa kabar? Felisa mangan guys. Felisa van mulai aku baru mulai kok mesorah nganu jiwa sesuatu diparingi amba Allah. Jiko aku juga nganu wis tak jiko tante, terima kasih kok ngomong
tapi ngomong ya rak ngetok rak nyelok jenenge ya guys. Sangko ambak Allah aku tak cikuk. Aku terima kasih dikei hadiah. Kesuwon banget ya. Wis tak jipuk. Alhamdulillah. Blonjo guys. Blonjo aku sak kedepan sak mono kok kaget aku kan. Sing romangan hek mangan guys. Dina iki Felisara masak istimewa guys. Dina iki gak masak istimewa tapi sederhana. Ora istimewa sederhana. Felisa jangan susah-susah karo kacang guys. Kesel aku guys. Bar blonjo karo makku karo Asis. Asis makke wong mumet. Jangan mangan guys. Aku petuan kange om tak wong Dombero guys. Tapi aku ngomong nak ngerti aku. Nah, tak kok iwangi om manggonnya Dombero. Wong kecuanan kene tamariju. Kecuanan store seng fair for guys. Emang kok nak gelem tak lepok kene nang YouTube wong gelem. Nak aku tekok tak guys. Nak dong wong ora tekok, naran gak gelem to guys. Aku gak somar ya gawe video wong sing ora bepal de plaza aku gawe video. Kene mbecak angel ya. Nara ento advice aku gak gawe video somar guys. Aku ngono. Nara ento advice aku ora gawe video guys. Alhamdulillah Om gelem karo kange gelem nang video. Tekok kapan di upload? Langsung mengko tak upload. Internet iku angel to, guys. Alhamdulillah wis dikenali om karo kange. Ora apa-apa, guys. Banyak kancane, banyak suluran, guys. Suluran jopo-jopo iku alhamdulillah. Narak ngono gak dikenali wong guys. Aku lumui kenal wong ngini-ngini kini aku nge YouTube. Aku kenal wong pirang-pirang. Aku seneng guys. Karo petuan kancaku bian semangoneng kene tanggaku bian. Alhamdulillah aku petuk kancaku. Aku bunga wiro anak iwis kodong-kodong iwis gede-gede guys. Alhamdulillah mau petuan kancaku marang cawe dok guys. Aku bian tanggaku sekolah bareng. Saya ke anak Ewis papat. Maka aku seluruh guys. Di kalau misalnya mana guys, karena kancaku ya aku mau tau ya guys. Anakku wis gede-gede loro guys, lanang-lanang. Kok aku kongon, aku gak baik bocah cilik seneng guys, ma aku gak, wis gak iso ngomong anak cilik-cilik bayi. Wis aku gak ganti ngomong anak. So nak aku ndek putu, mama putu kuwai. Nak aku di pak apa? So nak anakku ndek bojo, ndek anak aku mama putu kuwai. Pan aku mama putu ku ora popo guys. Lanang wedok putu gelem. Menawa nak anakku wedok guys, menawa aku ndek mantu, ndek putu guys. Saking anakku iku lanang urung gelem rabi. Ora tak uyak-uyak kon ndek rabi guys. Sembarang larang jaman saiki jaman now narak duwe montor rak duwe omah ya cah wedok ya mau peluang lanang di kejanan api ya guys ya ta guys enggak nusu-nusu nih bojo enggak kesusu-susu yang penting sehat so so nak dikei rezeki ya so de bojo ya guys enggak usah kesusu-susu de bojo guys manganku sak menir guys mangan sak anyang so gak popo
aku nang stone dulu, kayak mumet bingung sih jalan apa guys. Dan apa aku mau tuku bauces kayak kerja anakku bontotin lu guys, kayak bontoti anakku. Aku dipecali, cicil itu godok nih sih dihalup-halupi, gue lepuk ke visor. Gue nak jangan terus kepenak. Blonjo sesusah itik sak kedepan. Aku orang-orang blonjo semenokai guys. Aku gak suwi-suwi yang sor ngejai asis barang umat. Orang nak asis dijai. Nak asis dijai nak lere wengkel guys. Enak montor ya kok nak anu nang arah bek duwek kan ngene. Iku mau njaluk medhok nang kono. Wong aku nuwake makku ventilator to. Aku gak ngejai saya medhok. Nak nang kono bojoku gak gelem mule. Kok gak iso ditinggal tonjol nang lere wengkel. Piye ya cah cilik ya guys. Orang tak kongkon depo-depo. Ah iya. Nak nang Facebook buka Facebook aneh ya guys. Enak sing ngomong jenengmu sapa? Piye to? Aku iso nguyu kakek-kakek ngono guys. Aku lali nak anu kelingan aku iso ngomong. Sing jeneng anu mbak scout lho guys nang Facebook sing di stop. Soalnya aku di cekas kawat, aku lagi ngomong senengku. Aku lali kok kayak sungguh dia tuh. Terus ngamai ngomong go, ngomong tau lah, terus go. Esternya bawa apa aku lali. Soalnya aku di cekas kawat, aku ngomong barang. Hai boy. Aku ngomong Facebook, terus aku tiki-kik di lo Facebook. Iso kekel aku. Tapi kayak rezeki wong ntar nangis guys. Aku kenal neng YouTube, kenal wong di wae. Aku pas bunga karo hamba Allah sing gak tak celuk jenenge wonge tapi manggon Holland guys. Aku suwon diparingi iku yo ora apa-apaku ya guys, tak wis tak anggap wis dulurku mbak Rang. Dolan nang kokku, wis welcome wonge tau nang kokku. Nek ben oblay. Aku kenal kelaran iki guys, kenal via YouTube, kenal wong liyo-liyo guys aku. Sing teko nang kokku is welcome, sing Abdullah nang kokku is welcome. Mang gak njaluk apa-apa guys. Nak pengen kenal aku yo wis sing altek welcome. Ik frah next, sing penting kowe gelem kenal aku dolan nang kokku ora apa-apa. Den api kudu melda aku, kudu ngomong aku iki dadi wong urip ora arang-arang ning omah. Terima kasih Amba Allah from Netherlands guys. Aku suwon guys. Wong liya guys iso menghormati aku sisa aku sing ulang tahun sisa tak kenit be tak aku iso kenita medating iksal kenita Ermi. Aku suwon terima kasih. Bojoku mulai kerja guys. Guys Felisa serang dia omongan nih. Seng gelem konco kat aku, gelem seduluran via YouTube ya ora popo welcome. Aku kenal wong kewang Holland seng nengkokku iku guys kape nengkokku wisan dolan. Suwo nak sok teko tak tunggu aku iso teko nang Suriname nih mampir nih welcome. Aku gak njaluk popo guys. Seng penting kue teko nengkokku ora popo. Mak aku duwe kowe tekei. Aku ngono guys. Suwon guys sing kenal om-om mau sing pandombere, sing kejo sing kepenak.
kabeh tak dongake kabeh fansku kabeh sing ndelok aku rak kene rak kono tak dongake selamat panjang umur ya guys. Ora ana alangane penopo segera waras ya guys. Jangan lupa di like, komen dan subscribe. Aku pamit ya guys. Salam ya guys. Wis tak on fange ya. Terima kasih. Aku ntar nangis pak. Apa? Sopo? Saya sama itu. Lifong. Ini. Oh, itu kado meneng kok tak kado meneng. Halo guys, tak lanjut kena guys. Aku ganti apa kok? Aku malah nangis nih guys. Iki entuk rezeki wis tak tompo guys. Iku mau sing ngebal bojoku, gak nyuk jenenge ikut sakono amba Allah entuk rezeki guys. Terima kasih. Wong ngerti sapa, mak gak nyuk jenenge. Thank you well, kepal on fang. Suwon ya, eksalkan nita armein. Gak tak buka guys. Isik seikhal. Thank you well ya. Iki songkong ini amba Allah petuai guys. Neng aku mau untuk jiko petuai duit ma takok ini amba Allah. Iki ya mau sen tiba bujuku, wong yang ngerti iku ya songkok amba Allah guys. Ngabel bujuku terus dijuk oleh bujuku terima kasih ya. Suwon tak nganu tak dongake tambah rezeki nih. Krehmer seikhan van hot ya. Thank you well. Suwon ya guys. Terima kasih. Bye-bye. Salam.